hebat. Bajidor kahut. Wah. Joget jaipongan karo nembang. Energik. Nggih. Joget sae wong dasare ya penari hebat. Sering wonten show wonten luar negeri. Nggih. Wah. India sering. Nggih, swantene menika lho nggih. Walah. Jane luar negeri nembangi ya ngawur guru karo komposisi. Betul. Iya ana Mbak Lila. Wah, nggih. Mbak Indri niku wah WA kata sanget menika. Menika luar biasa acung jempol untuk Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur nguri-uri seni tradisi khususnya wayang kulit. Saking Bapak Lasiman Nganjuk sembah nuwun. Iki Pak Afif Pasean Jatirogo Tuban nggih salam nggih kanca-kanca sedaya. Pak Eko CFC Rembang salam nggih kanca-kanca Surabaya. Pak Ngadinu Pondok Ungu nggih nyimak nggih sembah nuwun. Waduh, oke. Jebul tinemune WA-ne akeh. Nggih, kathah sing kersakne liwat WA nggih Mas nggih. Nggih. Coba 3 bidadari ada Mbak Lila, Mbak Indri karo Mbak Melani. Oh, disebutnya Mas Yudo. Nggih. Pilih pelak apa selindro coba? Manut. Pelak apa selindro? Pelak apa selindro kowe? Pelak ya ki ya. Pelak ya. Pelak apa selindro iki? Pelak. Pelak nemu pelak 5. Endak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi? Mas Mondol ana Mbak Indri ana Mbak Lila ana Mbak Melani pomo padha legane milih sapa sampean? Milih sing ndi? Padha ae. Kok padha ae piye? Kaya padha ayune kabeh malah bingung oleh milih. Nek dipilih salah sidok sing loro sere. Dipilih sing kene sere. Akhire mbok pilih kabeh. Tak pilih kabeh. Oh iya. Mas Mondol yes. Nggih, lagu request terbanyak kalau mau menika. Nggih. Saking Mbak Ira Taiwan, nggih. Pak kanca-kanca CFC Ngayuk Jakarta Pak Budi Guntoro. Nggih. Sembah nuwun. Nggih nderekaken Pak Katno sembah nuwun. Makasih yo nderekaken. Oh, badhe tindak pundi Pak Katno? Badhe pipis. Oh, mboten. Menika besane nggih sae, Pak. Sae lah mengke kersane anu to. Samirah. Oh, nggih. Lestari. Kekinian. Lestari supaya lestari anggone Dinas Budayaan Pariwisata Provinsi Jawa Timur nguri-uri seni tradisi. Amin. Khususnya wayang kulit. Sing ini diuri-uri guru wayang kulit. Ning wingi ana wayang wong ketoprak terus apa engko ya ana jaranan barang. Wayang kulit dalam berbagai versi baik Jawa Timuran maupun Jawa Tengah pokoknya. Nggih, menika simpinganipun wayang Jawa Timur. Terus aku kok kepengin kapan ya aku duwe wayang sak kotak wayang Jawa Timuran. Penginan ndak sih ternyata. Mbah aku nek ngerti barang sing apik kok terus pengin aku. Wah. Menika yasanipun riyen saking Pak Wardono menika. Wah hebat. Kaya wayang Laseman menika pesisiran Laseman persis mirip niki nggih. Sak rumpun antara Lasem Rembang karo Jawa Timur menika satu rumpun. Nggih. Lestari 3 bidadari dados. Aja medun sing ngakon nggo sapa kok? Iki ana salam nggo Cak Yudo karo Cak Mondol. Nggih, salam kula penggemar saking Jalan Perintis Kemerdekaan Madiun. Oh. Golek klopo ning pinggir sumur. Napa menika? Piyai sak Surabaya mugi panjang umur. Amin. Saking Cak Bak. Nggih. Pak Yogi Bagong. Wis kemerdekaan ya ini kaya urung sare. Nggih, salam kagem kanca-kanca sedaya, ugi salam kagem Mas Joko Porong. Nggih. Coba iki kesenian Jawa Timur jaranan ditampilke. Oh, ngeten. Nggih. Iya, cacak. Ini mulai saka Mbak Eni nganti Mbak Ida terus 3 bidadari. Nggih, tengah jeng nggih mboten napa-napa. Nggih. Ketuane kersane Mbak Yosi sing mimpin. Oh iya. Nggih. Mbak Eni ae. Nggih, ya. Mbak Eni gini, Mbak Eni. Ayo gini.
Jaranane ning depan balungan kono penjubar. Ayo deh. Kaya wayang wong, kaya wayang ora wong. apa-apa. Kaya wayang wong. Senian iki luas tur ya luwes awet to, Pak. Sing penting ora ninggalke jaranan yo kesenian Jawa Timur Jawa Timur asli saking Kedir. Ri nganggo ri. Mboten gawe ri sloloten. Sini. Aku mau lali nggawa jarane. Lah mondol dadekno jaran nggih sae. Heeh. Mondol ki arep ning ndi? Kowe kene wae rasa melu-melu. Apa iso jaran kowe iki? Nah, wis karo Bu Yuyun. Niki sinten ning ngasta? Ah, kene. Oh, mimi kana kene. Alah, ini. Bu Kadis menika sinden-sinden cakrane ngerat. Menika sing dididik Pak Porong sing dadi niku nembe Mbak Eni. Ya. Mbak ini maju dikit blocking panggungnya. Ya. Nyun pangapunten, Bu. Nah, yuk. Ninggal katresnan garap jaranan ya, Cok. Coba kaya ngapa? Terumpete, Cok. Yuk. Luar biasa. Wah. Niki mau jaranan cara. Nggih. Jawa Timur Kediri. Asli Jawa Timur sing Mbak Eni niku kan pangapunten Ibu Kepala Dinas ingkang ngajeng piyambak menika asmanipun Mbak Eni sejatosipun nggih menika instruktur senam. Oh. Layak kok kostume anggere instruktur senam nganggo tayet ijo. Nggih, mesti. Kaose ijo. Bareng mengkurep kaya kodok ijo. Wah, instruktur senam nyatane nggih hebat luar biasa. Nggih. Pak Sigrak. Nggih, areh ning besok itu masih hari kerja. Nggih. Mung didhawuh saking Bu Kadis. Nggih. Rampunge niku Madya Ratri. Oh, nggih. Oh, sawetara Madya Ratri. Nggih. Madya menika tengah, Ratri menika wengi, tengah wengi. Nggih. Nderek ndedonga mugi-mugi Bu Kadis panjenenganipun Bu Evi Aviana Sari STMMA bisa menjaga stamina mergo panjenengan iki ndak dino full kegiatan. Kesibukane luar biasa. Nggih. Mugi-mugi tansah ngrembaka kesenian Jawi Wetan Kuncara Jayeng Bawana karena amin. Jawi Wetan iku saka tembung wiwitan. Nggih, leres. Kuncaraning budaya iku kawiwitan saka Jawi Wetan Jawa Timur. Nggih. Sementara wonten pundhakipun Ibu Evi Aviana Sari monggo disengkuyung sareng-sareng mugi-mugi keluarga ageng Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur tansah sehat wal afiat. Amin. Pinaringan gangsar nggihipun upaya sandang buga jinangku dening Gusti Kang Murbeng Jagat. Amin Allahumma amin. Kula tak mbajutke lakon. Monggo nderek. Bar niki lakoni serem. Siap. Wonten jotos-jotosan, wonten gebuk-gebukan, wonten tembak-tembakan seru niki. Hebat. Bekakak ratu kok niki mengke. Nggih. Ono sing tangis-tangisan. Wah. Pokoknya full horor. Kula dhewe urung tak lakoni aku wis nangis. Urung awit kok pun nangis. Sedih. Oh, kula kinten luwe. Ora. Nggih, sembah nuwun Cak Yuda niki mergo ndara-ndara kula Pandhawa niki duwe gawe. Nggih. Kula kapasran seksi konsumsi ya, Kang. Heeh. Aku kok nyupake kopi, teh mau. Aja nganti kalah karo Dinas Kebudayaan Pariwisata iki kopi teh ora kendhat nggo kanca-kanca. Nggih. Wes, cukat 50 trengginah tramil. Ha iya. Iki sing rawuh para raja Nerpati pirang-pirang sing ati-ati ya Cak Yuda kula tak nyepake mriko Cak Yuda. Monggo ndherekaken monggo. Derang